Ya jagat dewa Bathara ya jagat mangestungkara. Muga-muga anakmu Jagal Bilawa dawa umure merga Tripalungguhan iki nembe wae kraton Wirata ngrembug anane Jagal Bilawa. Mumpung Tripalungguhan iki Kiwalakas sowan ana ing Stinggil Binatarata negara Wirata, banjur aku tak mungsung kabar dina iki anakmu Bilawa nang endi. Kula mboten ngertos. Pokoke sak lebete sepi ngeten iki Bilawa niku teng alas mancing kalih bedili manuk. Kula mboten ngertos lan kula aturi kuninga nggih sinuwun yektosipun Jagal Bilawa menika anak kula pupon. Niku anak kula angkat, putra Andanu, senes Danu namine anak angkat. Lho, putra Andanu iki tegese padha karo anak angkat ning tembung cara kraton kene. Oh nggih, monggo. Kula menika nggih rumaos bingung kula niku. Ing atase duwe anak sing Surasekti Mandraguna. Rosane kados mekaten iso ngrampungi gawe rumiyin menika mblehi kebo sapi dikeleti dhewe. Tegesipun lare ingkang pinter gawe mareme wong tuwa ning sak rampunge ontran-ontran Wirata munduripun para Kurawa lan ugi munduripun Wadyabala Trigarta si Bilawa menika tanpa pamit kaliyan kula blas mboten enten kabare. Duka nderek paguyuban sinten kula mboten ngertos. Pokoke yen ngerti teng pejagalan niku sepi mesti melu ruwahan teng pundi-pundi ngoten niku. Jagat Dewa Bathara angge kados mekaten kula mboten maido, kula mboten maido. Ning yektosipun kula menika anggadhahi anak kula saestu ingkang mijil saking getih daging kula piyambak. Lare kalih naminipun Mustika Aji kalian Mustika Sari. Anakmu sing sejati loro ya kuwi Mustika Aji kelawan Mustika Sari. Nggih, Mustika Aji lek nyeluk ya Pak Ji ngoten mawon. Gaweane usung-usung gamelan. Ewadene ingkang kula sawanaken wonten ngarsa paduka lenggah wonten wingking kula menika nggih niki anak kula sing mbar sing jenenge Mustika Aji. Nyembah karo ratu Tocluk Kocluk. Lho niki Sinuwun Prabu Matsupati kula ngaturaken sembah pangabekti mawan tuwantu kunjuk. Iya Mustika Aji tak tampa gawe bombonge rasa diprayogakne anggon mulungguh. Lho niki mboten kirang sekeca anggen kula sowan. Lah banjur Janur gunung kadengaren kowe teka ana ing pendopo negara Wirata mokal lamun torang gimbol wigati. Nuwun sewu yektosipun waleh-waleh menapa kalilan matur sisih nyuwun gunge samudra pangaksami. Kula menika dados tiyang sepuh sak saged-saged netepi tembung tuwa. Wong tuwa niku kedah saged tutur uwur lan sembur. Tutur tegese mulang karo anak. Uwur tegese mbantu marang anak. Upaminipun kok anak mbangun omah raketang genteng siji bata siji, wong tuwa ya kudu melu urun. Angka 3 sembur ala tanpa rupa kula menika sregep tirakat kula sregep manembah nyuwun dumateng purbane Hyang Agung supados anak kula kekalih dados lare ingkang mulya lahir batin bejo donya nganti tekan akhir. Mang amini to. Amin amin amin. Ning nyatane sedaya panjangka pangenta-enta lan panggayon niku mboten saged mulus kados ingkang kula pikajengaken maknanipun. Mustika Aji niki saben-saben kula tari rabi, le bapakmu wis buwuh ning endi-endi, bapakmu wis nyumbang ning endi-endi. Para tangga teparo kabeh padha takon, besok kapan menawi Jagawalakas menika gadah kersa utawi kagungan damel mantu. Lare niki kula takoni, wong wedok endi sing kok senengi? Mboten. Cah ngendi sing gawe renane atimu? Mboten, tetep gedhek ngoten niku. Ning kageting manah kula